jariyati mafuri mawlati mawsulihi kama kubla bi hawalihi lahu bil fatiha. Rabbina tasallina sayyidina ya Ahmad Abdul Syukurin. Sayyidina menawar di sabah dan di sabah. Ada di sana yang ada. Abdul Karim bagi Mazuki bagi Idris bagi Mahusa bagi Mahusa bagi Ya Ahmad Jazuli Uzzaki di Bunai Raja di Mahfud Sini di Bunai Raja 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 di Bunai Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala nabiyyina wa sayyidina wa qudwati ajlina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi wa dunyati ajma'in. Qala rabbi israh li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Para alim para ulama para kiai para jamaah manusia sang bakti monggo dari Indonesia sarjana mengucapkan puji syukur kami ucapkan alhamdulillahirabbil alamin kami mengucapkan jenengan iki menika tasih diparingi kesehatan kan Allah sang trau majelis taklim mungkin kira ulun kan sami sarwa ilmu kan manfaat masa kami di dunia wa akhirat. Amin. Selawat dan salam monggo kita sanjungaken dhateng junjungan kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang tansah kita ajeng-ajeng sapaatipun pinjaman dening Allah. Tapi ketika dipun monggo kita terus akan mengawasan halaman 78 kandang wa min a'dami abadil lisani lan iku setengah saking gede-gede ini pocok ya lisan alagi bahaya ini lisan sing paling gede iku ngerasa iku ngerasa ini biar ngerasa ini wayau tawi hibah iku dikruka oleh hiro nuntut aho kake sedulur hiro al muslim akan muslim pilwa ibadihi yang dalam ora eneke aho kake jadi wongi ora enek bo omong ni sing bo omong ni apa bima gelang garang yang kerohukan sengit sopo aho kake lau sami ahu lamun krumu sopo aho kake wasamahun nan iku podo zakatahu nutur siro ing akoka binaksin kelawan kekurangan biji lagi ing dalam agama ni akoka au badani uto badani akoka au ahli uto keluarga ni akoka wawaladilan anak ni akoka hatta masya tahu sehingga melakuni ahoka wasau bangunan pakaian di ahoka jadi ngomongi dulur musik muslim wongi orenek sing bo omongi perkoro sing umpomo krumu dulur mukuwi gak seneng bu sing bo omongi kuwi tentang kekurangan agomoni kekurangan awake omongi wongi wedek wongi wongi halo, ayo nasi cipot ya lo. Wih, nasi omong krumu. Wih, ya termasuk rasa nih. Utawa si keluarga nih. Kalau keluarganya si kocok ya lo. Keluarganya si gendeng ya lo. Ini ku sami. Ngomong nih keluarga nih. Utawa anak nih. Lu anak nih si ediot ya lo. Omong krumu. Sampai tentang melakunya, kayak si melakunya peyok ya lo, si melakunya anu lo degil ya lo, sampai pakaiannya, kalau si pakaiannya rapuh,
wantes kan wong iki winten klambine abang lho. Ngene lho. Sampai mlakune pakaiane basa ini makan sejari ning barang yang tak lakukan hubungan apa mabi kelawan akhoka sampai semuanya apa sing hubungan karo niku basa wae nang foto bilalika indah ngono-ngono zakatku anggurku dan ucapan berarti tulis diunggah nih klik wes nang alam dunia maya sampai tekan Sumatera tekan Kalimantan tekan Sulawesi bahkan sampai tekan Brunei barang nomo tekan Hong Kong yuk kru enak uang ketangkep terus ditulis diunggah nih sini nang Hong Kong yuk cerita kapan lo yuk mulai lewati tangan jadi ngerasani orang gaya cangkem tapi gaya itu bahayanya lebih besar daripada Zino dan Zino sama duso ditobat ya orang duso harus dengan lelek rasani sing dirasani lek orang ngapuro tengah Zino nyaman sama tetap ditutup makanya itu yang tendau ada jenuh nama ilmu saya akan lagi, kue roh wong bangkrut. Kalu al-muflisu fina man lakina roh wala dirham. Wong bangkrut ni ku anu kan jenak tu wong si jangan duit duit, ragu dinar, ragu apa kontek sik bodoni pekarang ame ku wong bangkrut. Saya akan lagi al-muflisu min umati man yakti yaumal kiamah bisolatin wa shaumin wa hajjin wa tilawatin wa shadaqatin walakin qad satama hadza wa tajassasa hadza wa ghaiba hadza wa ma wa akala mal hadza fayutu hadza min hasanatihi wa hadza min hasanatihi wa hadza min hasanatihi fa'in faniyat hasanatuhu qabla ayyu dhama alaih fatul khodu sayyiatuhu fatul qa'alaihi sumatul qafinat au kamako jadi kanji nabi wong bangkrut kui soko umatku wong sing sowan ini Gusti Allah gue bukan jarani sholat gue bukan jarani poso gue bukan jarani haji gue bukan jarani sedekah gue bukan jarani maca Quran tapi yo tau ngrasani wong iki tau macam-macam wong iki tau maido wong iki tau mangan bondo wong iki akhire kaapiane kuwi dicipuk diwene wong iki dicipuk diwene wong iki kimbe tau ngrasani dicipuk yo lek kebagusane wong kuwi setek sadurunge hukume selesai eleke wong sing dirasani dicipuk dibrune nang kene dhewe we wong bangkrut. Ane kula nani iso ning kene nyaman. Kula diponis mbah swarga mergo ganjaran kula akeh. Wes ganjaran sakto Quran silaturahim. Lek selawat iso kuwaran sakto. Kula diponis mbah swarga. Kula mlaku sik tepat ganjaran dicegat karo wong kerja. Artinya nanti maksudnya arti mudah suatu kalau sendiri mudah suatu kalau ganjarannya sabto wong seto wong iku ingin lo tau rasanya aku kapan tanggal semene dino semene akhirnya dicek tenang bener didelok nih disket itu bener baik wes akhirnya bi awam kamu bi kok bales apa bi boten kula tadi tenang butuh balesan butuh ganjaran yang kula dicipok cemon dene wong kerja. Es mlaku meneh dicegah karo lingkungan itu. Cemon teko mundur opak nyemegat cemon tak asik kula bingung prasinto mbah swarga. Mandek ning mundur tanya kok ora kok terus ning mbah swarga pas entek tak ganjaran aku dicipok wong kerja karo lingkungan itu. Lah kok iku wong ilang yo ijit nyegah. Sik nyegah lho nyapa kae kok mandeg nang kono kae. Arege mlaku terus ora enek apa-apa. Kok penak men wong sing urusan karo aku. Kowe kok mandeg nang kono. Lah aku ora iso apa-apa, aku ning mbah swarga ganjar aku dicek jari wong-wong. Gandeng kowe biyen sik tau utang karo aku ora entuk saul. Saiki genteng.
Karena piye? Ewang nunggu dosa aku. Dosa ini gua pecot. Ringkong mungkin gilang bro niku. Kau kali mungkin gua melok-melok tau ya. Dosa piye maka nunggu gua bro. Akhirnya kula wayahe munggah swarga, ra sida munggah swarga mergo lambene ora gelem ngempet. Makane sapa Abu Bakar lek metu nang cangkeme dijejeki wae. Dina aja wae duwa. Mulih dene kono. Ing pundi Abu Bakar gak dicepot isih. Tas kok kantor NU cepet tadi balik. Ya apa nih kono dicepot ngaji wis ora tok dadi lek ditekoni iso apa jawabane sitok luwe kalau urut kan ora ditekoni sitok jawabane 10 oleh pas ngaji ke kantor NU sing ngomongi aku kuwe bocah menorno ada sing lampu jelas adalah sarapan sarapan jangan kompor. Wes ambilnya itu di Jogja. Enggak tahu mengani. Pun tak tahu beli. Tangan mulu saya timur tengah. Lawan kau lihat apa? Berapa mengani beli? Berapa lakan? Aku lelaran kalau ngomong ini. Jadi kau tega nih kau nungguin. Kau tak tahu. Tak kenal aku lo dewe wong iki gawa wong lanang liya. Saiki lemah kentek piye? Tapi kayak kerek piye cerita. Golek kok rengek. Otomatis lek ngomongne tanggane malih. Kalih nang kene minyak goreng. Wonten niku cara niki wong iki. Gen wong niku gak berlanjut lek ngomongne karo dulur. Orang rasang ini mau kue naik ke yuk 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 bisa jadi kok jadi ini ya jadi serangkap karuan apel itu dianggap tidak dusut dianggap biasa kalau itu jadi gulungan ini ngomong bangkrut bapak kola teman-teman dawah sebuah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kulul muslimi utai sekabiani wang muslim ngalal muslimi ngatasi wang muslim iku haram pun haram apa damuhu ketiye muslim wa manuhu lan bodoni muslim wa irduhu lan kaperwirani muslim jadi wang muslim derajat orang muslim iku ketiye haram artinya mateni wang yuka ento ngilek di ketiye yuka ento wa manuhu bodoni juga haram jibuk bodoni lek ga izin ya ga ento wahir duhulan kaperwira. Kaperwira itu harga diri. Harga diri termasuk uang ini lecong, wili, pelencong, duwe rong meter setengah. Ini juga ngomongin. Yolek lemono pantes, tesong, wili. Ini ngomongin, pantes orang kepulusan. Uang kau yang singgok sawah kan main jawaban itu. Lek kau nyawang jawabannya uang ketelanya. Krono Allah orang nyawang jawabannya singgih sawah. Jenuh, si sawang, hati dan kediri itu Mbah Yai Sodako itu dulu namun 1 meter gitu, Mbah Yai Sodako, zaman Mbah Yai Tasi Sugeng, Yai Sodako ngawas 10 tondo ini Mbah Yai sapa jenis Yasipun gitu Yai Sodako sami ini si tak kotok itu apa bodong gue, kecil-kecil kalau kecil ini kok nyati ya? Bayangan yang kulo pakai ini nak muni. Latah kirona ahad hukum ngalah ada mbah dia isu campok. Wah jumino temen nawak buka ngomong iki mbah dia isu campok. Iki lu mulio dari pada aku. Bayangan. Santri ini mbah dia isu campok ipi pongemu. Mulio santri ini nak muniro. Sengaja tolongin dek sama niki. Kulo pangga kelingan iki. Dadi sing disalah Allah mboten deke niku jeroane sing disalah. Sing dijawab ati. Sering to kula aturne Mbah Yai sebut Mbah Nabi Musa. Lagi kalau dikon jaluk barokah dunak ning ngene iki Kiai Burek. Roh wong iki kan Nabi Musa langsung nyebeki lah. Soale sing disalah kan jobone.
bunyi pompik jadi pompik iri koyok silik jadang. Akhirnya Gusti Allah ditegur Musa, ojo sampe namu dhewe kowe ngelokne kuwi kekasihku senajan to wong ireng. Ngawur rek kowe, kowe wong dateng kowe dumeh ora mandi to. Akhire Nabi Musa njaluk ngapura ya Allah, kula sungutun kali kawula njenengan kula nyuwun ngapura Gusti. Wis akhire Nabi Musa mlebu ning kene iki pura. Langsung dicongklong karo Ki Pura. Iki to jeneng Musa wong Mesir dumeh ora mandi. Nabi ini Gusti Allah ndonga ora mandi. Nyakon ini kok semerat tangi kulo jenengan ya roh lah wong aku diomongi kekasih. Akhirnya Nabi Musa langsung tunduk jalur ngapura terus karo Ki Pura didungan dungane sing lekas ngangkat tangannya langsung diijabah. Jadi Gusti Allah ternyata orang nyawa potongane wong sing disawak ati. Innallaha la yanzuru ila suwaikum walakin Allah yang buru ilah kulu tikum sing disawang ati. Makan lan nyawang jobo ketleyek. Saiki ukeh wong dasinan wong sepatonan gitu ngelingsik jebule maling. Ukeh wong sembunanan kaya ustad kaya kiai jebul gerandong. Ukeh makanya jok nyawang jobo didelok. Masih orang itu welek debol, tapi sing diomongin barang api, awak itu wajib taslim, awak itu wajib ngrungokake. Wakolat lan ngendika sapa imra'atun, ma utawi apa iku adwalan dawa aja apa ma dalam bulan atin ing apa jenenge? Dalam apa pinggire dodote pulana. Pakola mung dawa sapa kanjeng Nabi Ilpandi ngelepeo siro Pak Projek mongko ngetokake sapa imro'ah min pamia saking campungi imro'ah kutatalah min ing sakcuwili daging pasorot mongko jadi obo sapa mar'ah biadil kalimah iklan silah kalimah wakil dati kang siji alwal ibadi kang longko iku akilan tun wong kang mangan min lahmiha saking dagingi ulana pangguru mongko ninggalono sira kabeh ibadallah sing kaulan iku Gusti Allah maute apa iku afkhasa ngelekake oma alhidatae rasa-rasa wa abahalan kuwi jenengake oma ing kitab wa maute apa iku ahmana gampangake oma ruku ayu tumiko pira ing dalem ibadah nasi ngatasi menungso ilaman kejaba wong rahimakang melasi sapa Gusti Allah. Wakali rumah sidik banget guru utawi kaum. Jadi enak wong wedok ngomong ni apa jenenge lengan ni kelambi ni utuh. Ibu ya wong wedok kelambi ni luar berapa atas belas. Langsung kaki Nabi matur lepen. Langsung lepen wong wedok ni ngetok ni daging sak cuil sokok cangkem. Nah, akhirnya semua ngomong. Wong ngomong sak kalimat pisan mek muni apa iku jenenge ma akwala daili ulanate oh lu klambi yo wis digawe mek ngono tok e kuwi langsung netokne daging sak cuwil mergo mangan daging kancane coba angen-angen nek kaulane Allah sing rasane niku salah satu perkara sing paling ngelekaken lan perkara sing jembraken kalimat niku rasane. Bila niku kulo jenengan tetap berusaha, wis mulai hari ini rasa ngomongnya lek wo, sing dia ngomong sing api toh. Es, lihat, yo belajar, kira, bangga belajar mawon tuh, sampai kan kampe iso, makanya bener ini corona tak pikir-pikir, apa? Masker. Jika di masker, dia apa sendiri kampe? Ya enggak, bro. Saya sendiri kuyen iki yo bener. Paling ada masker. Tidak to iki. Ya piye wong saiki wedok kokian ngomong akhire enak corona. Masker kok kudu dijogo kare aku. Amin.
alaihi ya al-fatihah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillah wa bihamdihi nasta'inu wa nastaghfiruh wa nasta'inu bihi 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 wa nasta'inu bihi. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad inti fitulihi wa jawariya wa amyatul abdan wa shifaiya wa nurna biswari wa jihariya wa ala alihi wa sallimu wa sallim Rabbana kullana tibana khatayana kulla Rabbana kullana wa nalikina wa khamdana wa nasiha Rabbana kullana wa nikhwan lindina sallakuna bil iman wa lataja'an bihubina hibadiladina Rabbana innaka rahmatur rahim Allahumma ja'alna wa ahlana wa ulatina wa duniyatina wa karamidana wa nahdi ilmi wa ahli khair wa lataja'alna wa yibna bishani wa ahli doi Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wassallallahu ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillah. Assalamualaikum.